Iya, makone sik iki diaturke dhisik sitok engko gegojekan meneh. Sing sapa? Sing yo, ya awakmu. Sing jane wakeh. Yo, iki loro telu papat. Ditanjakne dhisik. 5 6 7. Sidenmu 7. 7 loro telu papat 5 6 7. Dinggo mulai bayaran kok ora? Sapa? Sindene akeh nang. Yo bayaran. Selorejo jaya. Apa nek sing keparang rawuh iki jan pokoke luar biasa. Luar biasa. Pak Jumadi Lurah. Pak Jumadi Lurah. Urung Mbah Lurah sepuh nggih wonten. Kok diaturi minggah. Ose Mbah Lurah sepuh enten. Nggih. Rumah sama Bapak Suyanto itu Kang Gabyong. Jogobaya. Jogobaya, Pak Jogobaya. Teko kabeh. Ning nek Mbah Won iki terus terang kula pirang kabar terus giring. Nggih napa mboten Pak Bu? Mbah Wo Karni. Mugi-mugi kalau dan samangke sareng-sareng yang nyebut dedengkong ingkang Maha Kawasa ingkang Maha Welas Wase Bapak kami to tekasun anggenipun nandang gering enggal binaringan seger kewarasan Allahumma. Amin. Ngono. Pokoke lho iya to Dik. Tuture apik ya Mas. Oh ora terima apik. Pekli. Pekli. Apik sekali. Ngomong sama kudu duga-duga digawe hati-hati aja mesti keri sing keparan rawuh ki tenan ono bapak para sepuh aja tenan. Kene iki daerah Islami religius sak nggon-nggon masjid sak nggon-nggon wis halu. Janilat melonyo tenan kok. Kene ya iso ireng. Iki nek lintahe po. Racun po iki. Rai bobok. Omong iso ilat tok lunyu nek kaya. Apa tahu kepleset? Kaya wedok ae. Sapa? Lah ku asline wedok. Lah iya. Nggih. Kok iso didongake masyarakat ingkang sami keperang rawuh lho ya paling ora ya tunggu bareng acarane tasakuran poneh kiwidaan lho. Nggih. Langkung-langkung kasenggal utaminipun panjenenganipun Bapak Amrahum Bapak Atmo Gimin bin Kartosiman. Mugi-mugi pikantuk swargane Gusti kang Maha Kawasa welas wase khusus umat Islam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pituture jen apik tenan ya Mas. Ya paling ora ya wong seni ya donga iki ya gitu ya sok kalau mau gending sok ya pantun ya oleh. Ya oleh. Nang daerah kene iki poneh cedhak pategalan sawah ya ono. Ya. Dadi padian iki cedhak-cedhak kene wae sing kira-kira para-para sing kepenak apa iso nampa iso ngrungokno. Iso ngrungokno. Lah iki lho amin sing penting iki. Amin Wong pokoke. wong tua ki butuh terapi ya Mas. Amin masuk teko. Biasane karo Nur. Mas Nur ana iki. Menyang sawah nandur nanas. Menyang sawah nandur nanas. Wong sak dayah muga tansah seger waras. Amin. Sik to, nanas kok ndayah piye to? S lho kok H to? Rungokke to. Heeh. Menyang sawah Menyang sawah nandur nanas. nandur nanas. Wong sak dayah Wong sak ndayah. seger waras. Amin. Amin. Tanah yo ben dibaleni neh kok. Kok iso senenganmu bebaleni lho. Lah iya, wong bareng bayare larang kok yo kok pisan. Ben kata baleni no. Aku rumah saku menyang sawah Menyang sawah, tuku gak sangu bubur. gak sanggup bubur. Wong sak dayah Wong sak ndayah kok tansah panjang umur. tansah panjang umur. Amin. Neng apa neng? Apa neng? Sumbut naro bayarmu ayo neng. Endi urung nampa. Oh. Nggih. Kowe duwe ora? Ah. Kowe duwe ora? Gak duwe aku. Wong sak dayah Heeh. Urung, menyang Apa? sawah sih. dan sawah golek apa? Golek Yo lintah. menak numpuk rene delok wayang. Ya bener kowe. So, kuwi paling Ya. ora ngono kuwi. Ya nyapa ya ini ning sawah. Wani delok wayang dialange ki dalang kencuk. Nonot Setyana kondang lho kuwi. Wong-wong iki ngantek apal wong-wong ngantek apal. Iya, iya. Iki dalang nek Monggo. dalang sing seneng wedokan ku lho. Wes aja Mas omongnya Gareng. ndang nyanyi. Ora oleh ngomong nganggo garing Wes. bisu. Ora oleh ngomong nganggo garing bisu. Mas Gareng. Iki diaturke Srindanggu sing ngaturke Mbak ini. Sapa? Duet wis sing joget. Iki Mbak neh. Ini. Yo. Yo. Monggo Mas. Mas Gendenge Danu. ndi to? Aturaken. Awake kuru. Oh, dangdut, sing dangdut. Ngene iki lepakane kroto apa Lho, ayo kowe Bor. tetep janjimu kae kok. Ora. Oh, sing dangdut. Dangdut, Oh, ya. nggih. sarang. Ora apa-apa. Engko nek lali ya dielekno. Rai diobok-obok.